Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul li jahi sayyid rasul wa ila hadrati muallif murattib hadzal kitab Syekhul Imam Syaraf bin Yahya Nawawi wa mutarjimuh Dr. Andes Muslih Sobir ala Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim Nafid masyaallah hadrati Abu Yah Masyidah lan Abu Yah Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Ummina Khalifatuz Zahra wa ila ahyinal kiram Gus Haji Malik Salam wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Nun barokah Fatihah untuk Abah Haji almarhum Abah Haji Mansur Sarif yang jamaah Ahad pagi yang meninggal dunia kemarin. Mugi-mugi sedaya amal saenipun diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Semoga keluarga yang ditinggalkan diberi kesabaran, diparingi ridho, saged ngelanjutaken rutinitas kebiasaan orang tuanya, dan semoga almarhum Abah Haji Mansur Sarif dijembaraken kubure, diterangaken kubure, mugi-mugi beliau wafat dalam kondisi husnul khotimah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah bi jahi sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengaosan rutin Ahad pagi Masjid Al-Ihsan. Pada pertemuan pagi hari ini kajian kita saking hadis berhubungan dengan bab tentang hidup tenang, menjaga kehormatan diri dan berhati-hati dalam mencari penghidupan dan pembelanjaannya. Dan halaman 280 pada pertemuan yang lalu kita menerangkan secara umum tafsir saking Quran surat Al-Baqarah ayat 273 dan beberapa hal yang berhubungan dengan ayat tersebut atau dengan bab ini saking hadis-hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan celaan terhadap meminta-minta, ya, kecuali dalam kondisi terpaksa, di mana pada bab niki diterangaken yadul ulya al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan yang di atas itu lebih baik daripada tangan yang di bawah. Yang memberi lebih baik daripada yang meminta. Maksudnya tangan di atas itu yang memberi. Niki sebagai kiasan. Mboten terus diakal ketika mriki nyuwun ten tiyang sanes terus tiange maringi terus jenengan mendete teko dhuwur ngono, tangan di atas lebih baik padahal mriki sing nyuwun. Mboten ngoten maksude. Tapi yang memberi itu lebih baik daripada yang meminta. Sampai diterangaken ten kitab niki ten halaman 283 di hadis yang ke-8 saking Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ya, Abdurrahman bin Auf bin Malik al-Asy'ai radhiyallahu anhu. Beliau menceritakan kunna julusan inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'atan aw thamaniyatan aw sab'atan. Ketika kami sedang kumpul-kumpul dengan Rasulullah
ada sekitar 9 atau 8 atau 7 orang, ya. Faqala ala tubayyuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maukah kalian berbaiat, berjanji, sumpah setia terhadap Rasulullah? Ya, istilah baiat sudah kita gunakan sampai hari ini. Kalau kita tentang organisasi biasanya pun wonten baiat, napa jenengan tumut toreko, wonten baiat. Baiat itu maknanya sumpah setia. Ya, janji setia atau sumpah setia. Lajeng para sahabat yang diwakili oleh Sayyidina Abdurrahman bin Auf niki mengatakan qad bayana ya Rasulullah. Kita sudah pernah baiat, bersumpah kepada panjenengan. Tsumma qala ala tubayyuna Rasulullah. Kanjeng Nabi kembali menjawab, maukah atau ala apakah tidak ada yang mau baiat, berjanji sumpah setia lagi kepada Rasulullah. Dari sini sahabat faham kalau Rasulullah sebenarnya menghendaki untuk apa? Bahasa sak mangkin iki cara jenengan ten HP niku napa? Update ah. Nggih. Memperbarui napa? Aplikasi niki lho. Ini sudah ada versi terbaru niki gampang. Dan itu beberapa orang yang Rasulullah tahu, Rasulullah kenal. Ya. Artinya orang-orang yang memang dipilih sama Rasulullah. Ya. Di antara Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sayyidina Abdurrahman bin Auf niki Masya Allah Pak. Ya. Sudah sering kita ceritakan, beliau sahabat muhajirin, artinya sahabat aslinya Mekah, ikut hijrah sama Rasulullah. Ya. Yang dalam perjalanan hijrahnya beliau menghabiskan banyak dana untuk itu. Tidak hanya untuk dirinya, tapi juga untuk sahabat-sahabat yang lain yang mungkin tidak mampu untuk hijrah. Dalam artian tidak mampu itu mungkin kendaraannya tidak ada, ya, diparingi kendaraan. Iki gawe metu sampean hijrah, wis di sini hijrah mek Kanjeng Nabi. Nggih, cuma kula enggak ada himar setunggal. Sing hijrah kula kali bojo kula kali anak kula. Kudu ana sing mlaku iki gantian. Njupuk jaran ndek omah. Nggih, njupuk unta ndek omah. Iki gawe sangune, iki gawe mangane ndek dalan. Banyak berkorban, pancen tiyang sugih. Tiang sugih pedagang ya, memang ya rata-rata orang-orang Arab waktu itu kerjanya dagang. Singkat cerita, ketika sampai di Madinah, harta yang beliau gunakan hijrah niki wau telas. Karena selama perjalanan mungkin bareng kali sinten ningali ono wong gak iso mangan napa-napa wis mboten beto arto, beto bahan makanan dibagekno sampai telas. Ada di Mekah masih ada hartanya. Ya, perniagaannya masih ada. Cuma waktu sampai Madinah hartanya habis sama sekali. Lalu Kanjeng Nabi Muhammad SAW di awal beliau hijrah selain kegiatan membangun masjid, juga ada kegiatan mempersaudarakan antara kaum muhajirin dengan Ansor. Sayyidina Abu Bakar diduluraken kali sinten, Sayyidina Umar sesuai dengan yang mungkin karakternya mirip atau sami. Oh iki senengane wiritan, tak kelompokno mbek sing seneng wiritan. Jane ana kancane wiritan, jane padha semangate. Oh iki wong ngene wong ngene. Sayyidina Abdurrahman bin Auf tiang sugih loman dipersaudarakan dengan tiang sugih nggih loman pisan. Iki klub iki ketemu bola iki. Sahabat Ansor, Sayyidina Sa'ad bin Ubadah ditimbali. Sampeyan saiki tak angkat dulur wong loro iki sedulur. Ya, sampai mati didulurno. Ya, ta'akhi bainahum, saling mempersaudarakan. Lah saking senenge Sayyidina Sa'ad bin Ubadah, tokoh Madinah, tokoh Ansor Madinah tiange sugih pisan. Saking senengi, gak sembarangan rek, aku didulurno kali Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Langsung Abdurrahman bin Auf, nggih, kula nggak ada griya kali. Ngen mriki lak mboten nggak ada kenalan, mboten nggak ada napa koneksi napa mboten nggih sampean iki sian dulur kula nggih sampean tok iki kene sian ambek Kanjeng Nabi. Kula nggak ada griya kali, kula duduhi sampean delok. Saman seneng sing ngendi iku kok sampean geni.
Saking senengnya nggak ada dulur seneng. Dados hartanya langsung dibagi dua. Cuma caranya bagi dua ngantos ngoten, Pak. Ono omah loro sama delok, sing seneng sing ngendi iku sing sampean gini. Aku duwe bojo loro. Nggih, wonten niku keterangane wonten. Engko tak kongkon liwat wong loro iki mau sampean sing kira-kira ono kecenderungan sing ngendi tak pegate rabian gak apa-apa. Ya. Aku duwe dhuwit seumpami pinten sak mangke. Sak miliar niku pinten? 1000 juta ngoten nah. Aku duwe sak miliar. Ya. Gawe sampean 500 juta. Si 500 juta tak gone. Tak bagi loro mbek aku. Jape Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Masya Allah, matur suwun. Mboten kula mboten ngoten niku sampai ngerabi bojone sampean barang mboten matur suwun pun mboten. Nyeten mawon. Kula nyambut mawon, artone nyambut mawon. Loh, kula paringi 500 juta, mboten nyambut mawon. Nyambut. Akadnya pinjam. Saya pinjam 100.000. Nomor kali kula njenengan dudui pasar Madinah sebelah pundi? Kula mboten semerap gene soalnya sih. Lho kula paringi 500 juta, nyambut 100.000. Cekap, insyaallah cekap. Pun paringi 100.000. Insyaallah mangke sonten nggih kula wangsulaken. Lho nggih pun pasare sebelah mriku didudui. Pun nganti larun matur nuwun. Sana saat ibadah. Nggih, pun teng pasar mriku Sayyidina Abdurrahman. Sonten balik marani sana saat teng masjid, sana saat niki utang sing wau injing kula wangsulaken sesuai janji. Kalau sanjang mangke sonten kula wangsulaken. Yakin kok sore tak. Lho ngan tak tasik butuh ngan beto, mboten. Pun wonten kula niki 100.000 kula balekaken. Ngan beto, mboten. Ten sak kula pun wonten 900.000 punan. Diputer seret dadi 1 juta, Pak. Sinten? Nggih. Niki khususnya jenengan bisnismen pedagang napa-napa ngoten niki. Lek pengin tawasul ten Sayyidina Abdurrahman bin Auf niki. Nggih. Cara dagang jenengan buka toko napa? Ya tawasul jelas pertama Kanjeng Nabi. Tawasul itu kan kita cari wasilah, cari perantara. Nggih, wasilah dalam bahasa Arab, wasilah itu artinya kullu syai'in tuqarribu ilallah. Segala sesuatu yang bisa mendekatkan kita kepada Allah. Itu disebut wasilah. Menggunakan wasilah bahasa Arabnya tawasul. Tawasul niku mboten kudu maca Quran, mboten kudu kali Fatihah, mboten kudu. Tawasul niku bisa dengan napa? Bacaan Quran, bacaan dzikir, bisa dengan perbuatan, bisa dengan orang. Nggih. Ya napa sih kula lintang mondi? Niku wonten dalil ya. Wonten ajarane ten Islam wonten, ten Quran wonten. Ya. Allah Subhanahu wa taala dawuh Quran surat napa niku? Wabtahu ilaihil wasilah niku surat napa? Quran surat Al-Maidah. Quran surat Al-Maidah. Ayatnya 35 insyaallah. Insyaallah 35, ngapunten. Cek. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wabtahu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilih. Cedap. Harus dipastikan ngeten iki. Mboten saged dikarang lek Quran niku. Menawi hadis kita nyampaikan hadis, menawi mboten apal saged menyampaikan alal makna. Makna hadisnya seperti ini. Karpe hadisnya ngeten, temanya ngeten. Saged. Tapi lek Quran mboten saged. Al-wasilah. Quran surat Al-Maidah ayat 35. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah. Yang pertama kita diperintah dalam ayat ini disuruh takwa. Takwa niku imtitsalu amrillah wajtinabu nawahi, mematuhi perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Manutlah gampangane.
sing manut nang Gusti Allah. Wong-wong sing ngaku iman, wong sing percaya nang Gusti Allah, ittaqullah, manuto nang Gusti Allah. Nggih, sing manut. Gak usah napa? Napa lek yang sak mangke napa bahasane? Gak usah ojo ragu-ragu, ojo mamang, ojo napa kakean napa? Kakean alasan, kakean anu, kengken ngeten, waduh suwe. Tambah soro. Nggih. Wong perintah niku kadang-kadang niku simpel. Surat Al-Baqarah, asbabun nuzul surat Al-Baqarah ya napa, Pak? Sing umat Nabi Musa niku perintah ya napa? Dikengken beleh sapi lha ngoten tok ah. Leren takok, niki sapine kelir nopo? Tambah repot. Kelire coklat napa kuning napa putih? Sik tak takokno nang Gusti Allah. Kuning jare Gusti Allah. Tambah wangel Pak, patos sapi kelir kuning. Nggih. Manten niku iki sapine sapi hias sing gawe kolektor ngoten napa sapi sing biasane gawe brojol tanglet malih. Bani Israil. Sapi koleksian gak tahu gawe brojol tambah wangel malih. Nggih. Niki sapine waduh bulet. Kita kadang dikengken simpel. Benjing niki Idul Adha kurban ngoten mawon. Kurban memenuhi syarat selesai punan. Nggih. Kurban lek gak wedhus nggih sapi, nggih unta. Ngoten tok. Nggih. Namine kurban nggih 3 niku mawon. Lek ayam Gus nggih latihan kurban mboten napa. Lek latihan nggih gampangane latihan. Lah ya napa kula mampune ayam nggih pun mboten napa pun napa malih jenengan niate bukan kurban tapi sedekah. Padha-padha aku duwe pitik. Kalau terus terang teng griya kula enggak ada ayam. Walaupun sebenarnya bukan ayam potong, kula enggak ada ayam hias teng griya, Pak. Nggih, asale kale ngendhok terus netes-netes. Kula sakniki bingung kadang radi ageng teng griya kula nggih jamaah kula tawari. Jangan kersa ayam. Ayam nopo Gus? Ayam hias, ekor panjang. Kluruke ya napa? Nggih kaya kluruke pitik ngoten niku. Wong niku sing dipendet senes kluruke, niku saking bentuke. Buntute niku dawa ngoten. Nggih. Pintenan jenengan pek. Kula niki bingung ngene tambah gedhe. Cilik-cilik seneng iki kula damel dulinan makani. Tambah gedhe kula bingung kula salapen nginggil griya kula. Nggih. Tapi lek bahasane niki mangke kula wangsul jenengan cegat wonten ayame Gus kula nyuwun setunggal nggih jenengan pendet tapi sakniki tasik nembe-nembe netes tasik kali mingguan mangke niku calone seumpami terus benjing Idul Adha aku asline pengen kurban tapi gak duwe dhuwit kate urunan ya apa sing ana urunan sapi urunan wedhus gak ana kan ngoten ya apa ana pitik iki Gus Udin iki tak bele oleh pareng wong halal dimakan ayam nggih ya ayam hias, kan gak ada ayam bangkok, ayam bekisar, tak beli ya apa iki gak apa-apa. Damel napa? Damel panitia kurban. Karena panitia kurban, ngapunten niki sering terjadi di masjid-masjid, atos-atos. Nggih, atos-atos. Mantun beli terus hewan kurban belum dibagikan, panitia njogok dhisik. Masakan gurung sarapan kabeh arek iki. Mboten pareng, Pak. Mboten pareng. Nggih. Lho, niki kok Gus kurban sunnah. Lho, kurban kan biyen sunnah. Mboten ngoten. Ada dalam bab kurban ada namanya kurban sunnah, ada kurban wajib. Kurban sunnah ya sesuai dengan hukum. Hukum aslinya kurban, perintah kurban. Kurban wajib adalah kurban yang dinadari. Kurban yang ditetapkan untuk dirinya sendiri. Aku pokok lek omah iki payu kurban aku tak ngetokno kurban aku. Wajib aku ngetokno kurban. Maka kurban itu jadi kurban nadar. Statusnya jadi wajib. Lah kalau statusnya wajib, konsekuensinya apa? Si pemilik hewan kurban tidak boleh mengambil apapun dari hewan kurbannya 100% niku gadane Gusti Allah
dalam hal ini 100% untuk fakir miskin. Masih yo ta, aku engko ojo lali yo. Nilai titik ae, mboten bareng. Ya, mboten bareng. Mutlak. Kecuali sudah tamlik ngeten maksudipun. Kula beto hewan kurban. Ngapunten panjenengan seumpami panitia kurban. Yang pertama dilakukan panitia kurban itu bertanya, niki kurban sunnah napa wajib? Lho ten pundi kan sunnah sedaya. Nggih asline hukum asli sunnah. Tapi lek nadari dados wajib. Niku yo napa? Nggih lek dados wajib otomatis kita mendapatkan pahala ibadah wajib. Bandingane ganjaran wajib kali sunnah niku sak pinten? Sesuai dengan hadisnya Kanjeng Nabi. Ya. Kanjeng Nabi nanti tanglet. Kanjeng Nabi, amal sunnah dibanding amal wajib niku kaceke sak pinten? Kaceke ganjaran. Kan wonten salat sunnah, salat wajib. Poso sunnah, poso wajib. Nggih. Kaceke jarake sak pinten? Kanjeng Nabi sanjang koyok kerikil sing diuncalno nang padang pasir. Dadi kerikil iku mau ganjarane sunnah, padang pasir iku ganjarane wajib. Kan saged bayangaken piyambak. Jenengan salat subuh kali salat duha. Salat duha selama 80 tahun, ben salat 8 rakaat. Dibanding satu kali salat subuh. Menang salat subuh tak sian, Pak? Nggih, tasik menang salat subuh. Sing wajib ya nomor ganjaran langkung kathah. Terus dengan seumpami panjenengan panitia kurban mengarahkan bahasane, mengarahkan. Paling boten tanglet niki wajib napa sunah. Boten semerap dijawab ngoten. Lek wajib nggih ganjaran langkung kathah. Sing jelas ngoten, wong setahun sepisan. Niki damel fakir miskin. Ngoten niku. Tapi anu nggih, mangke lek jenengan wajib, pancen pun jenengan niati wajib. Ngapunten, jenengan mboten kula paringi bagian belas. Lho kok saged ngoten? Nggih, konsekuensinya kalau wajib ngoten. Kula nilai mboten bareng. Oh nggih pun sunah mawon nek ngoten. Oh nggih pun. Lek sunah jenengan kula paringi bagian. Sak kersa asline, cuma kersane mboten bingung niki panitia sepakat diparingi napa biasane? No? Menawi tiang kula mboten nate dados panitia kurban soalnya mboten semerap. Umume lek tiang kurban niku sing gadah diparingi napa? Lho, yen nate kurban napa mboten saya kenal. Nate kurban napa dados panitia kurban napa? Pupu tempung setunggal niku mawon. Nggih. Mboten napa niku ketentuan saking panitia mboten napa. Niki kersane mboten napa? Kersane mboten rancu, mboten bingung. Oh, Pak iki njaluk iki, Pak iki njaluk iki jane mboten bingung. Soale dereng mantun mangke sakaken panitiane kesepakatan diparingi tempung setunggal. Oh nggih. Walaupun aslinya kalau kurbannya kurban sunnah, pemilik hewan kurban boleh meminta apapun, kan itu hewannya satu. Terus maksimal yang bisa didapatkan 1/3 dari hewan kurban. Tak sikil siji, njaluk loro aku. Lho iki ketentuan panitia. Lho sak karepku tau ngiku wedhusku. Ngono ngoten. Batasnya sampai 1/3. Nggih. Aku njaluk, "Maman gak melok ngaji ta wingi?" "Iya melok ngaji asline." "Mati bangi seneni mbek Gus Udin lho sampean iku ojo ngawut sampean." "Aku njaluk sikil 3 ambek ndas, ambek niku mboten 1/3 lek niku lebih." Ngaji ya padha ngajine lho sampean kok bab sing 1/3 mau gak krungu ta sampean? Aku turu teng tengah mesti iki ae. Batasnya 1/3. Lek luwih teko iku gak kurban, titip bele sampean iki ceritane. Niku ngoten. Jadi kalau sunnah ada seperti ya, kecuali bahasanya mosok sing kurban wajib niku mboten blas mboten pareng. Kecuali sudah tamlik. Tamlik niku napa? Sudah pindah tangan kepada yang berhak. Ngapunten, seumpami contoh mawon, jenengan panitia kurban dan statusnya fakir miskin seumpami dados panitia kurban. Kula ten jenengan. Pak niki anu wedhus pun semerap Gus lek wedhus. Damel napa niki? Niki kurban kula salaton Masjid Al Ihsan. Wajib napa sunah? Wajib. Oh nggih pun. Kan mboten nang salah blas lho Gus, kula mboten usah repot-repot ngirim lho. Nggih pun wajib niki. Mantun. Terus sing jenengan
Matun belek sanjang. Tak delok wedhuse Gusti mau rada awake rada lemu, gak koyok sing kurban seumpami. Jenengan asal bagian. Saking wedhus kula. Iki koyo wedhuse Gusti ketok ailing aku kulite sing anu mau. Ya. Beto wangsul jenengan masak. Kula pas teng griyane jenengan. Terus ngan nyuguhi wontene masakan nggih saking wedhus sing belehan sing gadan kula niku wau. Niku mboten lho. Aduh ngapunten Gus. Terus terang mawon niki rakyat masak gulai cuma niki wedhus angsale jatah kula saking masjid dan itu wedhuse jenengan Gus. Dados nyuwun sewu nggih ngapunten niki sarapan ngapunten nggih njenengan dahar sekul kali sambel mawon nggih. Sampun diothik-othik wedhus kula gulene. Mboten. Karena sudah tamlik. Ya. Sudah jadi milik jenengan, jenengan bebas untuk memberikan kepada siapa saja. Tapi lek dereng nyampe tangan jenengan, kulo selaku pemilik hewan ndak boleh minta sama sekali. Ya, ndak boleh minta. Ngoten. Nah niki sedaya niku kedah di ilmoni kados mekaten. Ya, makanya kita harus hati-hati baik panitia niku lho. Sampun mendhet dhisik gawe masak dhisik mboten. Nah akhirnya mungkin ada warga yang ingin ikut bantu. Ini ku bahasane latihan kurban. Kan beleh petik mboten napa. Injing-injing PT-PTE dhewe dibeleh bojone masakno Bu. Damel napa sih Pak? Wonten acara napa kurban iki? Id iki. Oh iya lek Idul Fitri kata dulur teng griya. Ndak, gawe panitia sakaken. Aku tak nyumbang. Sedaya bisa jenengan dapatkan di hari raya Idul Adha dibanding Idul Fitri. Pahala ibadah di Idul Adha lebih besar Pak. Mboten namung salat tok, sembarangi. Nggih. Jenengan sing mboten angsal kesempatan kurban nggih ngoten, senes panitia, senes napa jamaah. Masjid entuk piro? Entuk 10. Ladinge sing mbeleh sapa wae? Iki. Ladinge wis ana. Ladinge mek loro. Tak sili ladingku. Saya kurban lading nyili jalan. Mboten masalah. Kresek bagianku. Ngon sing gak ada kebonan sing apa? Oh napa foto napa godhong gedang niku ah. Godhong yo ndek nggonku engko bagianku tak kirim wis engko. Ya. Aku sing bagian iki nih, saling ngoten niku wae. Lah niki kek bahasanipun napa napa niku jebus temriki wae napa gara-garae. Oh Al-Maidah niku nggih ngapunten ya ayyuhalladzina amanu taqullah manut tanpa banyak alasan tanpa banyak nyeng kurban wedhus sapi unta kula petik Gus nggih latihan kurban kresek napa niku sedaya latihan kurban. Nek wedhus mboten satanglet niki wedhuse wedhus kacang napa wedhus gibas napa wedhus wis pokok wedhus ngoten tok. Nggih, pokok wedhus yang dilahirkan oleh wedhus juga ngoten mawon pun gampang-gampangane. Lho wonten wedhus di kawinno kali kewan liya terus kan wonten mawon. Wonten mawon dan bisa berhukum ndak boleh. Contoh nggih. Wonten wedhus dikawinno kali babi seumpami sama hewan haram. Ningali sing wedok sing pundi? Oh sing wedok wedhuse. Maka apapun yang dilahirkan oleh wedhus niki wau, kalau keluarnya kambing dalam bentuk kambing halal. Kalau keluarnya dalam bentuk babi haram. Masya ibuke wedhus. Tapi lek diwalik wedhus lanang kali babi wedok. Apapun yang dilahirkan oleh babi ini hukumnya haram dan najis. Tapi bentuknya wedhus, masih bentuknya wedhus. Soalnya lahirnya kok babi. Apapun bahasanya ngoten. Nek cara fikih ngoten. Wis mboten kakek tanglet. Kalau tanglet ndak paham ndak masalah. Tapi sing golek-golek cara kersane akhirnya mboten kurban niku lho. Nggih. Ya napa Gus urunan kurban ten sekolah niku sah? Mboten sah niku latihan kurban niku. Sing saged urunan namung napa? Sapi dan unta. Itu pun terbatas hanya 7 orang, senes 7 keluarga, Pak.
setuju RT mboten. Nggih. Terbatas. Oh niku latihan kurban. Ya napa sekolah niki nyuwun ngeten. Nggih pun, jenengan terangaken jenengan selaku ayahnya terangaken. Oh iya latihan niku le. Piro bayari? Bayar 20 ribuan ya. Oh ya wis gawe latihan enggak apa-apa. Mengorbankan apa yang kita miliki. Kata Allah, ittaqullah, tenal Maidah. Wabtahu ilaihil wasilah. Dan carilah oleh kalian wasilah. Cari perantara, cari hal yang bisa mendekatkan kalian kepada Allah. Ya. Al-wasilah niki lho dalile tawasul niku. Wabtahu ilaihil wasilah. Setelah itu wajahidu fi sabili, dan bersungguh-sungguhlah fi sabilihi di jalan Allah. Kalau sudah ketemu carane, lakonono sing temenanan. Jangan setengah apapun kita. Kita diberi tugas apapun, diberi nopo tanggung jawab apapun sing temenanan. Ibarat sak mangke niki lho, jenengan diparingi napa taufik hidayah kelan Gusti Allah, diparingi keringanan langkah kaki kita menuju masjid, iktikaf, ibadah, ngaji. Gampangane aku iso ngaji ngene gara-gara Gusti Allah, nggih sing temenanan. Kula jenengan paringi kepercayaan untuk ngisi pengajian, nggih sing temenanan. Sedaya kengken temenanan. Niki lek bahasanipun abah kula almarhum Buya Suti Dahlan. Kula setiap badhe balik anten pondok kula kirangan sederek lintu napa dipeseni ngoten napa mboten semerap atau kepada santri mboten semerap. Yang jelas kepada saya nasihat yang saya ingat betul karena diulang-ulang ya, nasihatnya kecil sependek dan sering diulang-ulang niku kaya password ngoten. Pokoke badhe wangsul teng pondok mantun salaman kok Buya dereng sanjang niku koyok-koyok dereng pareng wangsul koyok-koyok mantun sanjang ngoten pun napa pun salaman pun badhe medal le jokono kita panu lho sik dikengken malih sekan nggih salah Buya seringe ngoten niku. Buya mesti pesen le sing jujur sing temenanan sing hati-hati niku tok pesene Buya nggih badhe balik teng pondok niku lho kula mesti dipesen 3 niku sing jujur sing temenanan sing hati-hati. Jujur kalau dalam bahasa agama dikengken sidik asidku jujur baik jujur dalam berucap, asidku fil qaul, asidku fil amal, jujur dalam berbuat, asidku fil niyah, jujur dalam niat. Sing temenanan niku mujahadah niki wajahidu sing temenanan bahasane Gusti Allah. Sing temenanan fi sabilihi berjalan di jalan Allah. Sing hati-hati, ihtiyat niku hati-hati. Mlebet lek cara tasawuf warok nggih saged anu nggih. Napa pun sedaya. Jenengan sing dadosaken dipercaya oleh umat jadi RT, jadi RW nggih sing temenanan. Sedoyo apa urusane ngono? Apa sih RT iki rukun tangga? Oh ya apa carane tanggaku iso rukun berarti tanggung jawabku iki. RW rukun warga anu nggih langkung luas. Singen wonten saderenge RT niku napa? RK singen nggih. Nggih. Rukun keluarga ngoten nah. Jerangan nggih, kula tasik nggih tasik. Ngidul dalem singen RK napa Pak RK iku nggih wonten Pak RK bareng. Nggih. Niki sedaya ngoten. Apa? Dados pejabat atau mboten sampai pejabat kula. Atas takmir atos sing temenanan dados takmir. Takmir napa mawon? Takmir langgar mushola, nomale masjid. Apalagi masjid yang digunakan untuk Jumatan, lebih besar lagi tanggung jawabnya. Nggih, lek mushola kan nggih jamaah namung sak monten, terus kegiatannya juga tidak mboten kathah gampangane nggih mboten didamel Jumatan, mboten didamel napa salat Id biasanipun. Kalau masjid hati-hati. Apapun itu, apapun. Bangun masjid niku memakmurkan masjid itu tidak hanya napa bahasane fisiknya saja mboten.
Alhamdulillah takmir Masjid Al Ihsan, kegiatan rutin, Jumatan, kayak itu, Masya Allah. Karena memang memakmurkan itu tidak hanya memakmurkan fisik, tapi juga psikis. Napa psikis niku? Kejiwaan jamaahnya. Kalau kita mau membangun atau mau memakmurkan masjid, ya, membangun itu bina, makmur itu meramaikan. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Allah berfirman dalam Al-Qur'an bahwasanya orang-orang yang mau memakmurkan, meramaikan, makmur niku ramai, meramaikan, memakmurkan masjid, Allah memastikan mereka hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan kepada hari kiamat. Gusti Allah yang ngasih stempel, sing gelem makmurno masjid iku mek wong sing duwe iman. Nggih. Nek mboten tiyang mboten gak ada iman, imane goyang mawon mboten purun ngramekno masjid. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh wong mukmin di jero masjid iku koyok seperti burung yang terbang di kebun hingga pindah-pindah dari pohon sini ke pohon, seneng. Nggih. Yang mukmin iku seneng. Mari sholat, nunggu dilut, wiritan, pindah mriko, maca Quran, pindah mriko, seneng, kerasan, kerasan. Sedangkan orang munafik, kata Rasulullah, di masjid itu seperti burung dalam sangkar, udah metu, gak pati kerasan ten masjid, sehingga ada buka, mendet, badhe makani, badhe nopo, udah ucul mawon. Itu yang mukmin seneng ten masjid. Nah, bahasa Quran ini ngoten. Nah, kalau kita hubungannya dengan masjid, memakmurkan itu dalam rangka memakmurkan masjid dengan cara membangun itu ada 4 tahap sebenarnya yang harus dilewati. Ada 4 tahap yang harus dilewati ketika kita mau memakmurkan masjid. Jadi kan lagi pun dados masjid Gus nggih kantun ya tahap-tahap itu dilewati. Atau panjenengan wonten jamaah sing baru mau buka bawaan nggih. Wonten namanya napa? Kados nate kula terangaken jenengan kula. Membuat yang pertama Baitullah. Bangun masjid niku pertama yang dibangun Baitullahnya dulu. Rumahnya Allah. Napa maksudnya? Mengisi. Apa sih masjid itu damel napa sih? Masjid tempat sujud. Sujud ini maksudnya apa? Nggih, sujud ini sholat maksudnya. Oh ya wis, sementing gawe sholat dhisik. Jangan pun menentukan ten kampung iki tak gawe musala iki. Lek gedhe kok jamaah akeh, tanah ya sik luas, tak gedhekno insyaallah gawe masjid. Saiki wakofe tak gawe musala dhisik, monggo. Ya. Makmurkan dengan cara kegiatan dulu. Sholat dulu. Wonten jamaah kalau ini jamaah gubuk, Gus niki insyaallah damel musala ten kampung, ten mriki wonten kampung baru anu ya napa? Ramadan pareng damel traweh nggih pareng mawon nang niate damel masjid damel musala nggih benjing manten Ramadan 5 waktu sementara tasih anu Gus maghrib kali subuh nggih mboten apa sing penting napa memakmurkan dengan kegiatan dulu kersane tiyang semrap iki nggene ibadah iki ngoten riyen wonten ten kacuk ten wingking mitra 10 mriku nggih wonten jamaah damel musala dereng wonten temboke. Tembok ngajengi tumut temboke mitra 10, tembok wingking. Tembok sebelah kiri tumut griyane tiyang. Sing mriki kali mriki mboten wonten. Mek dibeberi ngoten tok. Nggih, cuma tiang sing gadang griya niki nggih seneng-seneng mawon. Nggih mboten apa seneng akhire ana langgar ya jero maku akhire. Nggih seneng. Kegiatan. Pertama itu. Tahap kedua, kalau sudah berjalan dengan kegiatan sholat, adzan termasuk adzan, terus dibuat Baitul Quran. Ini urutan kedua. Baitul Quran, makmurkan dengan bacaan Quran. Mantun sholat, busa ayat, rong ayat. Masjid ngajeng kula mriku ada program setiap hari ibu-ibu tapi nggih sing wonten. One day, one
Mboten one juz, Pak. Satu hari satu ayat. One day one verses nggih. Bahasa Inggris ayat niku. Satu hari satu ayat. Dados ibu-ibu ten nggen kula niku, Bu. Lek mantun salat subuh, mantun wiritan amin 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 Al-Fatihah. Mantun mboten buyar, bapak-bapak salam-salaman terus nggih wonten sing wiritan, wonten sing maos Quran. Ibu-ibu mboten. Buyar niku mboten salaman riyin tapi ndamel halakoh. Napa halakoh? Bunderan-bunderan ngoten. Singen namung sak bunderan, singen awal-awal. Terus ketinggal, oh iki macane lancar, iki gak pati lancar, iki berbet-berbet, iki akeh sing keliru. Akhirnya dibagi. Sing lancar-lancar piyambak, sing anu piyambak. Mboten terus kelas-kelasan mboten. Damel noto kersane enak. Ngoten lho nggih, kersane enak. Sing mboten pati lancar dikembalaken dados tunggal tapi diparingi tiyang lancar setunggal. Damel menakno. Pokok mesti wonten sing lancar setunggal dibagi. Oh iki keliru-keliru macane. Nggih sinten ustadzah mriku, mungkin guru ngaji kampung, tiyang estri pun dangu mucal niku lenggah ten mriku bagian benakno. Sing diwaos namung sak ayat. Namung sak ayat tok. Bismillahirrahmanirrahim. Masih yo lancar. Yasin. Shadaqallahul azim. Jajari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Qur'anil Hakim. Shadaqallahul azim. Jajari. Muter. Pun mau sedaya salah kok. Sampun. Lek mboten ngoten wal Qur'anil Hakim. Mandeg pun. Jajari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innaka laminal mursalin. Terus shadaqallahul azim. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Al-Fatihah. Buyar wangsul punan. Ngoten, Bu. Satu hari satu ayat. Mek titik men, masya titik tapi bendinten, mboten ngenteni posoan. Ayo masak, ngedusi anak, sekolah ngeten. Beres. Tapi setiap hari, weco akhire sak mangke. Sing kan awal-awal nggih, yo napa Gus anu pun dengan melampaui mawon, Pun. Nggih. Saniki akhire bapake ketularan, walaupun bapake tasih isin-isin badhe damel bunderan niku, akhire mbek ngenteni ibuke. Melok longgo maca, mbuh ibuke sak puteran, sak ayat-ayat. Entuk pirang menit aku tak lumayan entuk pirang ayat aku lungguh dhewe maca dhewe. Pak, wis iya ayo mulai bareng. Ya tahu gak beriku. Ini tahap kedua dalam memakmurkan musola masjid Baitul Quran. Yang ketiga ada namanya Baitul Mal. Urutan ketiga Baitul Mal, pendanaan. Sudah dibentuk kepengurusan untuk pencarian dana. Nopo niku damel operasional kemakmuran masjid atau damel nopo jenengan niki bangun nopo niki pun wonten totoane niki. Dan ngapunten niki urutan. Nggih, urutan bukan sub. Lek niki pun beres baru melangkah ke ini. Kalau ini pun beres baru melangkah ke Baitul Mal. Nggih. Kita dapat dari mana, terus kita gunakan buat apa? Nggawe kotak amal, nggawe awal-awal mungkin jenengan patos donatur, monggo bebas. Mantun niku ten Baitul Mal cuma perlu dihati-hati. Mulai tahap 3 niki mulai rumit niki. Tidak seperti pertama dan kedua. Rumitnya kenapa? Harta masjid itu statusnya seperti harta anak yatim. Ngurusi duit masjid niku koyok ngurusi duit lari yatim. Kita fikih diterangkan ngoten. Kudu hati-hati. Makanya kenapa sering kita sampaikan lek saged kotak amal jenengan niku sampun setunggal. Sampun setunggal. Kalau memang satu harus ada kebijakan dari takmir masjid ketika rapat masjid dari awal, rapat besar, mantun dilantik niku dibahas masalah kotak amal iki masjid sing dibutuhno gawe apa? Gawe kemakmuran, gawe napa? Bayar listrik, bayar banyu, gawe bayar apa? Mari ngono ya sik bangun, sik apa. Ini harus ada pembagian dari awal. Gawe pembangunan pirang persen.
gawe kemakmuran itu operasional niku Pak aslinipun. Nggih. Oh gak wis kan bangune, wis kan apa-apa gawe kemakmuran nyel, ya wis kemakmuran nyel. 100% monggo. Ya. Tapi lek mboten si ono bangun, si ono ngene. Ya bagi kemakmuran alias operasional terus napa? Pembangunan, jangan tasik bangun terus napa? Sosial. Lek saged wonten dana sosial. Sosial itu masyarakat umum, tidak hanya jamaah masjid, tapi warga sekitar. Bahkan warga sekitar yang non muslim itu bisa dapat dari sosial. Ngaten. Tapi lek jangan menentukan di rapat, sampaikan kepada jamaah. Lek masjid ten nggen kula, masjid ten Nurul Mutakin ngajeng kula niku mantun rapat terus kota amal niku diparingi tulisan 15% untuk sosial. Jadi warga sudah tahu. Oh, kalau dalam 1 bulan dapat pinten 1 juta seumpami, berarti 15% ini pinten 150.000 damel sosial. Sosial itu masyarakat. Ya, walaupun dalam perjalanan anu nggih kita sik wonten napa lah sing mboten pas kalau kita mboten senes jangan kuali, jangan pun sae pun leres, cuma penggunaannya tidak tepat sasaran. Senes niku sosial. Niku masuknya ke kemakmuran niku. Kula maringi anu Gus, maringi tiyang sing bersih-bersih, maringi sing anu sing jaga parkir satpam masjid kula perhataken saking dana sosial yang 15% keliru. Itu kemakmuran yang 85%. Sosial niku murni damel napa? Masyarakat untuk keluar, ngoten lho nggih. Kan benjing wonten kurban. Oh, kebetulan wong istirahatin di masjid. Ya apa digekno teh ya? Oh nggih, pendetaken saking sosial. Karena kurban bukan ibadah masjid. Zakat fitrah sing nunggui di masjid. Tukono gorengan oleh njukuk duit masjid. Kalau yang umum ndak boleh, yang sosial boleh. Karena zakat fitrah bukan ibadah masjid. Ngoten. Niki ngaji, kula pendetaken tumbas tuyo niki damel sing ngaji, damel sing mulang napa damel sing hadir. Niki napa niki? Sosial napa kemakmuran? Kemakmuran lek niki. Jenengan maringi sekul temriku Jumat berkah niku kemakmuran maksudnya. Ya. Sosial itu untuk yang keluar. Nah, kita pendapatkan banyak saking kota amal. Maka sing sketsa ngoten, kota amal niku jenengan wonten tulisane piyambak. Kota amal masjid, kota amal napa? Maslahat masjid niku berarti kemakmuran. Kemakmuran niku nggih damel urusan lampu, listrik, maringi satpam, maringi tukang parkir, maringi tukang bersih-bersih. Itu kemakmuran. Nggih. Makmur niku rame dengan niku lho, kali niku lho. Ibadah dan Quran. Niku mlebete kemakmuran niku. Ibadah pun ibadah yang berhubungan dengan masjid. Nanti niku kotak sosial. Sosial niku untuk yang keluar. Kan lek ten masjid anu pundi niku kula nate ningali masjid. Masjidnya alit, Pak. Agengan masjidnya jenengan ngeten. Kota amali kuwatah. Cuma jamaah mboten bingung, mboten cek akeh, mboten, malah seneng. Karena tahu saya mau masukkan kemana niku semerap. Nanti kalau foto, cuma mboten kalau foto sedaya sebagian. Kota amal masjid, kota amal subuh. Ada namanya kota amal subuh. Karena setiap sholat subuh, matur sholat subuh jamaah diparingi sarapan. Sinten sing diparingi sarapan? Sing sholat tok, mboten sinten mawon. Sing lihat ngarepe masjid, aku tak nang masjid sarapan tok. Monggo pinara. Oh iki pancen gawe sarapan kok. Niku wonten kota amal iki Mbak. Kota amal beras ada sendiri. Ya. Kota amal beras ada sendiri. Awalnya masjid itu jamaahnya setiap datang niku mbeto beras agak gegem. Singen berapa puluh tahun yang lalu. Saya masih kecil mondok di sekitaran masjid situ. Saya ingat jamaah saya dulu bingung kalau temriku tiang-tiang jamaah nopo subuh, duhur nopo. Niku kok mesti tangane kok genggem iki lah apa sing ngomong iki. Kate salat kok genggem tangane. Ternyata mbeto beras sak gegem. Teng ngajenge masjid wonten kaleng gede ngoten.
Seret. Didorong oleh takmir kalau ke masjid bagi yang ada kelebihan rezeki bawa beras gegem tok singen. Kan iki mungkin yang sing cukup beto sak beto nopo kadang aduh lali gak nggowo. Usul takmir gawe no kotak sing gawe beras tok, aku gak nggowo beras. Tak joli duwe jane takmir sing nukono. Oh nggih damelaken. Nggih. Ngantos wonten ATM beras barang. Jenengan nek kersa insyaallah kula saged ngubungaken. Insyaallah saged ngubungaken untuk masalah ATM beras. Lek masjid jenengan badhe diparingi ATM beras lho nggih. Ya napa Gus ATM beras niku nggih ada warga yang dapat jatah. Bendinten mendhet beras mboten ngaturi kan kartu ATM kan wonten cara ngaturi. Seminggu sekali, 3 hari sekali terus jatahnya berapa kilo didata mangke. Oh nggih sak keluarga wong pira, butuhe wong pira, iso njokoke pirang dina sepisan wonten. Apa kartu tutut wis ngono popine langsung moro-moro medal beras seret dibungkus ngoten ATM beras. Saya punya teman yang nganu ten daerah Batu. Daerah Batu kalau nanti ngobrol-ngobrol monggo Gus lek jenengan pingin kula hubungaken kali sing napa punya mesin ATM-nya terus insyaallah saya siap ikut jadi donatur berasnya Gus. Nggih. Kula insyaallah kula kirim masjid pundi pun. Ya kula tangleten jamaah Batu. Lek niki kula sampaiaken jamaah kula ngaos ten pundi mawon kula tawari masjid-masjid ya napa? Siap Gus. Pokok masjid pondok siap kula. Ngoten. Ngoten. Terus niku wonten piye Pak piyambak? Ada kotak bencana alam, kotak kuwatah Pak masjid. Napa? Kotak amal niki lho. Lek jenengan waduh repot leren gawe maneh. Paling mboten sing wonten mawon kantun ditulisi. Alisan wonten pinten kotak amale? Wonten pinten, Mbah? 3. Kotak amal ageng. Mboten. Oh, damel persentase. Oh, nggih pun damel persentase. Nggih, mboten napa disepakati pinten. Lek dereng wonten persentase ngene kuwi carane. Ada kotak amal 3 langsung mawon maslahat masjid, pembangunan sendiri, sosial sendiri seumami. Sing penting lek saged wonten sing sosial niki. Jenengan mboten bingung. Benjing-benjing lek badhe mendhetaken napa mboten bingung. Kemakmuran minus oleh gak tak jokono toko kotak sosial boleh. Tapi lek diwalik mboten saged. Sing paling umum niku kotak sosial. Nggih. Jamaah bisa, warga bisa, sampai non muslim bisa. Pembangunan kayak tuku semen kurang 1 juta. Oleh gak jokono nang kemakmuran. Mboten bareng asline. Nggih. Asline mboten bareng. Lek dihelah-helah cara hukum fikih nggih saged. Sing saking kemakmuran. Tapi kalau dari sosial sangat boleh. Tapi lek diwalik mboten saged. Ngoten lho nggih. Terus ikilah perlu betul-betul diatos-atos. Kita dapat dari mana? Terus penggunaannya untuk apa? Oh, teko kotak amal niku sedekah, Pak. Berarti hartanya bebas. Ada pendapatan yang terbatas seperti nopo? Atas niku wau kan kurban kan terbatas. Kurban kita dapatkan terbatas. Yang dapat siapa saja terus digunakan untuk apa? Niku terbatas. Sami selain kurban zakat. Zakat niku terbatas. Zakat ada pendapat mustahik zakat mal itu sama dengan mustahik zakat fitrah, berarti 8 golongan itu. Ada yang mengatakan mustahik zakat mal itu cuma 2, fakir miskin saja. Ya, terlepas kita ikut pendapat yang mana, yang jelas mustahiknya terbatas. Wonten tiyang tenggen kula, Gus, Roma napa Riyadin niki zakat fitrah kula damel sinten? Damel jenengan. Saya bukan mustahik. Kalau pengganti panitia saged. Mangke kula paringaken ten masjid. Kula paringaken yang berhak. Oh nggih pun niki zakat mal kula. Damel sinten? Damel jenengan. Saya bukan mustahik. Jenengan titip mangke kula paringaken tiyang. Ngoten saged bahasanipun. Nggih. Atos wonten tiyang ten pondok niki zakat fitrah kula damel sinten? Damelare pondok mboten sah. Ndak ada
Innamas shadaqatu lil arek pondok mboten wonten. Dalile mboten wonten, asnafe mek namung 8 ngoten. Kalau pernahkan panti asuhan mboten saged. Ndak ada. Napa? Asnaf zakat anak panti asuhan, yatim piatu ndak ada. Niku wonten rondo saaken, mboten wonten rondo mlebu nang asnaf zakat. Zakat apapun, katakan niku kalau termasuk zakat mal. Kalau zakat mal dikatakan asnafnya sama 8, ya sama. Niki damel pondok, niki damel masjid. Napa niki zakat mal? Oh gak oleh. Asline gak oleh. Gak oleh. Ya apa sing di masjid iki dari 8 asnaf itu? Ndak ada semuanya. Berarti masuknya ke dana sosial saja. Damel kemakmuran ndak boleh. Bangun tambah gak oleh. Wong kemakmuran mawon mboten pareng kok. Itu kalau statusnya zakat mal. Oh sedekah, oh pareng bebas. Sedekah bebas, teman-teman mawon bebas. Sedekah, hibah, hadiah boleh. Istilah-istilah itu. Jadi mungkin yang ngasih gak tahu. Sedekah tapi dianggap zakat. Mumpung riyadin kan kadang ngoten nah. Mumpung riyadin sekalian ngasih zakat fitrah, titip, terus mantun niku niki zakat mal kula. Padahal hartanya belum napa? Belum sah untuk dizakati, belum memenuhi syarat. Ndak sampai nisab, ndak sampai haul kepemilikan setahun. Cuma kebetulan malam riyoyo enggak ada arto radikatah, nggih, enggak ada arto 2 juta, mari ngono njukuk 200.000 niki zakat mal kula. 10%. Nggih, 10% nah. Zakat mal niku pinten? 2%. 2%. Berarti kalau 1 juta pinten? Hah? 25. Loh, kok 25? Pinten? 25. 25.000. Iya. 1 juta berarti 25.000. Pada malam riyadin duwe 1 juta ngetono duit selangkung niki damel zakat mal kula. Mboten. 1 juta belum mencapai nisab. Nggih. Cuma pikir tiange, mumpung riyoyo anggapane ngoten koyok-koyok. Mungkin orangnya ndak tahu, kita jelaskan. Lho jenengan anu mboten oh seneng zakat mal niki sedekah ngoten mawon lho jenengan cok gedhe-gedhekno zakat mal. Nggih. Karena sedekah itu sunnah, zakat niku wajib. Sama aja gedhe-gedhekno ganjarane sampean dhewe golek sing sak padang pasir mau sedekah diarani zakat. Ya ampun ngoten. Nggih. Niki kedah ngoten. Ya makane nggih monggo lah bismillah pun. Bismillah. Sami-sami ditata. Pun sehubungan kalian niku kula malah nerangaken niku malian. Ya Allah, mboten mantun bab niki. Nggih pun, menawi wonten pertanyaan monggo pun. Wonten ingkang badhe tanglalaken? Bu. Sampun Bu. Mulai benjing nggih. 1 hari 1 ayat. Mantun nah. Niki sing semangat biasanya ibu-ibu niki, mangane sing kula tantang jenengan. Jenengan salate ten mriki ya Bu, subuhan Bu. Nggih, mangke sanjang ten ketua takmir diizini. Insyaallah diizini mboten ditutup kok pintune. Mantun amin. Ya no Bu. Muter-muter damel kelompok-kelompok sak ayat mawon. Titik men lho titik tapi lek istiqomah langkung sae timbange sedina sak juz menggos-menggos mari ngono loro sak wulan gak maca Quran maneh. Ngaten nggih penting sak ayat tapi ben dinten. Wallahu a'lam bishawab. Nggih mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur ilmu rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadzin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.